Wujude apa prasajakno gancareng sono.
Sarsinata. Thank you.
wah sabarlah. Ilmu
sing kebanglet. Oh, panjenjur mendekat sumur pengesaryo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepindah malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga kula dherekaken raos pangraos ngaturaken puja tela puji syukur punjung arta tumuti ingkang monggo aos ingkang tansah paring pinten-pinten kenikmatan dumateng kula njenengan sami. Menikah langkung-langkung wonten bargian menika wonten ing kalenggan dinten menika. Kula njenengan sami tansah dipun paringi kesehatan sehingga saged amberkahi punapa ingkang dados sajatipun bapa kula pun bapa Sumardi dalam Ibu Sumiyanti. Bapa kula pun bapa Sumardi dalam Ibu Sumiyanti ing kalenggan dinten menika sampun hamenggugati kami sudo putra lan putrinipun menapa Dyah Ayu Roro Rizka Fitri Handayani ingkang sampun kalampan ijab kabul antawis tabuhul enjang ya Allah. Meniki hawit donga pangestu panjenengan sedaya. Dik Rizka Fitri Handayani anggenipun ijab kabul kali bagus Andika Yudhistira mangke rayu mboten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Semoga donga sareng-sareng mugi-mugi Dik Rizka Fitri Handayani telah Andika Yudhistira angge harum hidup ingkang inggil ing sak mangke estu dados no keluarga ingkang samawa bagya donya lan akhirat Allahumma amin. Pangajap. Hari kalau semanten bapak kula pun bapak Sumati adalah Ibu Sumiyanti nimbali dumateng kula sak kanca campursari Semar Mulya ingkang dipun warkarsa prakarsani bapak kula bapak Wasimit ingkang mijil saking tlatah Bogor abrik sumpangipun dumateng panjenengan sedaya ngantos paripurna ing damel sak mangke. Ing mriki kula sampun hangandi Suwarawati segal kalih tiga sekawan gangsal cacai samangke bari badhe paring lelipur dumanteng panjenengan sedaya ngantos paripurna ing damel setunggal boko setunggal badhe kula temangaken angka pindah mijil saking tlatah Bekasi sinten menika Dyah Ayu Roro Rizka jeng karo palenggahan Cahayu. Belum tak. Cimanggis wonten gang nangka sinten menika Dyah Ayu Roro Tuti Tuti nyek raket mangku kakang ngrombo kene jae. Oh wadah tekes padha doan saka adoh papan dununge Tangerang Citi Cipondo yeah. Perawakane prejengane manis ayu sinten to menika Dyah Ayu Roro tiga kakang Mas Ronggo klondere mangayu bangga kakang Mas Ronggo jatuh betul kakang Mas Ronggo saged kebanggaan malih dumateng panjenengan kakang Mas Ronggo yo legakno sing penak engkang engko sekawan mijil saking tlatah ngendi kowe cebuk cibubur lah ya ya Cahayu Nina Nina bubuk Cahayu oh wabah iki jelas nak nela legar saking Tangerang apa pundi kula kesupen griyanipun saya lupa
nuansa koplo dangdut babas babat habis. Suka masuk rekaman dapur semuanya. Ya. Serli. Jenggara saka Pelegan Cahayu. Lan kula kiyambak penara nggo dikeng mijil saking tlatah Citayam ingkang sak mangke badhe marakasaning lampahipun campur sari semalmoya. Sumangga lenggan kanthi sekeca kanthi mardu mardikane manah dipularas sarengan lumantar para kadang-kadang Semar Mulya. Adah. Aku takut sakit.
berat dan yang merasa punya mobil B1704 BOU mohon digeser. Sayangku ditimbangi tresno kang sejati. Saya membawa kupon banyak, dibaca ini enggak ini. Oke. Kaya ngapa aiko bunga rasa jroning ati yaiyo ora tekan setiaku sing tak arah bejo Pak Ahmad Aikopo.